Hah? Ora masalah sampean ora ngekekke pelem bertangga jiwa. Ora masalah sampean ora menehi jambu dipun nrimo. Ora ngerti kondange Bagong. Bagong iki tukang nyolong. Anggere ketemu kayangan tak rontoki kabeh tenan. Asli tak gawake senget tak gawake Bagor. Entekke tenan sing pentil-pentil bener ra senggeti. Ben mangkel aku. Wis ora bangun desa ora apa-apa. Masyarakat wis krungu dhewe kabeh. Iki mlumpuk masyarakat sak kelurahan pring apus aku menangka pengareping kelurahan. Wis do ngerti kabeh. Nek nggonku arep golek srana, enggak tak ngorbanake bapak, tak jabel keinginanku. Ora sida bangun desa ora masalah. Nek aku kudu ngorbanake karo bapak, ora iso ora apa-apa, ora bangun ora apa-apa. Lah kok dadi kita malah wani karo panjenengan ulun. Wani wae sing tak wedeni apamu, Bagong ora wedi sapa-sapa ae. Nyepelekke. Kowe nek nang kayangan kono disembah-sembah para dewa, sapa-sapa tok dawuhi. Sawetara dewa tok dawuhi wedi karo kowe inggih pukulane nang kene. Sarang penyamun nang kene. Kok nyepelekke ora. Nimang Sukmono mangadili nuweh ana sasmintane ingsun jagat jembare ora jamak. Rama sasampunipun rawuh wonten ing pedusunan Pringapus, Rama Semar kepareng kula ngaturaken pasugatan permainan anu nama Prembage Panakrami konjuk sanda pepodo paduka Rama Semar. Blegegegugeg sadulita mel mel. Iya Bagong slamet tekaku nering sambikala. Kowe sak keluarga rak padha Basuki to tansah pinaengane ning kawidadan nadyan gesang sarwa kekirangan ingkang wigati pinaringan sehat Pak. Iya syukur-syukur. Mantu sampean ya sehat. Iya iya. Putuku, putuku anakmu. Pengestunipun mlebet polsek Pak. Sesuk meneh ki aja nganti mirang-mirangke wong tuwa. Namung masalah sepele kok, Pak. Oh iya. Mangke kalih so tigang dinten sampun medal. Heh, ya wis ora dadi ngopo. Sesuk nek dituturi ndak melu ngorek-orek raine. Bapak Semar utawa mbahne. Nggih, Pak. Kangge pengajaran. Iya, iya. Dipun sekecangen anggenipun lenggah, Pak. Wis ora kurang prayoga, Bagong. Kang Mas Kang Mas Nolo Gareng wilujeng rawuhipun Kang Mas. Waduh. Sajake kaya lagi iki aku dundang Bagong kok nganggo Kang Mas. Pengestune adik wilujeng ning sambikala, Dik. Aku ngaturke salam taklimku katur. Salam kembali ya, Mas. Dipun sekecangen anggenipun lenggah. Kang Mas Nolo Gareng wis ora kurang prayoga, wis kepenak. Kang Mas Petro kula ngaturaken sembah maaf bukti kula kunjung ya Kang Mas Petro. Yo, adikku di, adikku Dik Bagong selamat tekaku Dik orang nomoran sewe jopo aku ngatur ke pudyo astuti kunjung ngesaning adik Bagong kula punding ndas Cundoko, Cundoko panglinggo murdo amawana kabagyaning gesang kula Kang Mas. Iya, iya. Bagong, dalem Bapak. Eneng apa? Kowe iki wong mbok yo nganggo ragat sithik. Nglumpukke masyarakat kok sing mbok sebar undangan sawalan. Ha iki ra ora cocok karo sasine to. Ngemuti bile kekirangan Dono Probeyo, Pak.
Mila tiran undangan sawalan tahun kepengker kula angge supados nglempakaken para masyarakat. Kula tulisi wonten meniku pancen kula tambahi acara makan-makan. Supados bapak kersa rawuh, gareng nggih rawuh, Kang Mas kula Petruk nggih rawuh. Heh, nang apa kok sajak wigati? Bapak, piye? Panjang kepala saya itu bila itu ini pun anggar kita lempakkan bapak soho kamas gareng kali kamas Petro menikah badai kita ajak pirembagan menikah bab ingin wigati bab ingin penting itu merapi pun kita lan masyarakat peringapus pak lah kau raku ya sak gedagak ganiki Bagong kok ngerembuk bab penting Bagong ini amun dianggap wong sing seneng sakabehane dhewe. Wong sing seneng ndugal kewarisan, wong sing ora iso diatur. Ampun, Pak. Ana tetembungan saolo-olone wong ki seneng apike. Saapik-apike wong kesasaban tumindak ala. Menika mesti sing jeneng Tita menika kedunungan ila lali salah apes lan mati. Bener, bener. Mula ampun disawang blegere Bagong. Bagong ku gawane ngono, Bagong ku senengane ngene, nek omong ora ana nyatane. Ananging bapak besok piyambak. Sudah berapa periode kula dados peladesa wonten ing Pringaring Abus. Malah pilihan ingkang wingi kula mboten wonten mungsuhe. Niku ateges kula niku pancen ditresnani dening masyarakat. Sapa? Masyarakat. Masyarakat, masyarakat Pringaring Abus. Ah. Kanthi mekaten menika kula gadah ide, Pak. Ide. Ide utawi kula gadah pemanggih utawi kula gadah penemu utawa disebut cita-cita. Cita-citaku. Ngoten niku. Bagong nek kon serius jane ora iso. Wagu. Bagong kok serius. Haring piye meneh wong ya pamundutan panitia ya. Bagong kon serius kon bangun desa. Ya arti bangune apa coba? Omongane weting blesur kaya ngono kok. Ampun ngempuke watu ngatoske banyu. Ana tetembungan giri rusi jalma tan kena kilira. Ya, coba. Nek kowe duwe niat, niatmu apa? Karepmu kepiye? Mekaten, Pak. Minangka dados kami tuaning desa Pringapus mriki. Kula wis diakoni dening masyarakat minangka dadi pengarep. Pengarep niku kudu iso ngayomi lan kudu iso momong. Kula sadar, Pak. Sadar sepenuhnya. Menawi pangkat minangka dadi kami tuaning desa Pringapus menika mboten kok teges kula menika kedurungan derajat pangkat sing inggil. Mboten. Ning kula menika malah dadi pelayan masyarakat. Harus menjadi pelayan masyarakat. Kula dadi pengareping desa Pringapus mriki kudu iso momong, kudu iso mangku, kudu iso nuruti karepe masyarakat, kudu iso mujudake desa Pringapus, desa sing ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, sayuk rukun, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Cukup tepuk tangan. Oh iya. Leleng aku saiki. Ini udah menang wae ngapa? Heh, panjen yo bener. Mri pon, apa itu Pak? Ape. Ah. Kejaba saka itu. Wes. Oh. Pengareping desa kok kejaba saka itu iki piye? Kejaba saka. Mula gegayuhan kula niku ajeng kula wujudake, Pak. Lumantar kula ajeng bangun desa, Pak. Anjra ingkang boskin. Ben dalange wae kowe rasah melu suluk, kowe iki nek suluk elek. Ayo monggo, Pak Sena. Iya. Anjra ingkang puspita. Kasiring samirana mrih. Se
sekar kadung teruske karo Bagus. Heeh. Menika, Pak, gegayuhan kula. Apik tole, apik. Mergo penemumu minangka dadi kami tuwaning para warga. Sak pringapus kuwi pancen tak anggap bener. Kowe tau tate sinau to. Sing jeneng tembung Sang Prabu arepa wujude ratu, kuwi tegese pelayan utawa batur. Dadi arepa pangkate dhuwur, ora lurah, ora camat, ora bupati, ora nalindra, ora patih. Nek wis dadi wong sing nomor siji, kuwi kewajibane ngayomi lan mangku para warga masyarakat utawa kawula. Apa pepinginaning para kawula diwujuti saengga kawula percaya karo pangarepe merga sing jeneng negara iki nek tak jembarke le rembugan. Mekanten, Pak. Negara disebut Sentosa kuwi yen ratu nayaka lan kawulane manunggal. Ratune apik, nayakane becik, kawulane mesti tentrem. Ning cento salah siji mengeng saka tumindak sing ora prayoga. Tegese mengeng tumindak sing ala, mesti bakale ora apik contone. Upama kowe dadi pangareping kawula, kowe dadi pangarep sing apik. Ning punggawamu ora becik, tegese wong sing bantu karo kowe kuwi tumindake ora apik, wekasan apa sing mbok karepake dienggokake dening punggawamu gawe kesengsaraning para kawula. Kawula ngertine sing tumindak ora apik kowe, mongko jane kuwi nayaka lan punggawamu. Semono uga arepa punggawane wis apik ning nek sing arep dhewe ora apik kuwi dadine ya ora becik. Mula telu-telune kudu manunggal, tetunggalan. Yen pangarepe apik, punggawane becik, kawulane mesti tentrem. Kuwi. Mula sing ati-ati yen kowe dadi pangareping para kawula nggonmu milih marang wong-wong sing mbok percaya. Kudu wong sing jujur tenan. Kudu wong sing iso nyangkul kewajiban tenan. Kudu wong sing iso mastuti marang dawing wong sing nomor siji mau. Mergo nek ora ngono ndak ora apik kedadeane. Semono go arepa punggawane apik, nayakane utawa kawulane becik, ning nek sing arep sing nomor siji ora apik, ora becik, anggunggung karepe dhewe. Menggolek blenduke wetenge dhewe kuwi ya ora apik wekasan anuripe ngidak-idak marang kawulane. Matur sembah nuwun Pak, wejanganipun Bapak mugi-mugi saged dados cecolok obaring lampah kula Pak. Ya, ya panjen bener. Nah, saterusipun kula mbangun para utawi mbangun desa Pringapus menika mboten kok perkara kula menika kepengin sanget mbangun pewangunan. Upaminipun kula mbangun wangunan sing kasat mripat kaya to dalan-dalan lan menapa ing dipun betahaken para kawula menika mboten, Pak. Namung kula nyonto jaman Bapak nggadahi lelampahan bangun kayangan menika. Tegese piye? Kula kepengin bangun penggali utawa morale para kawula. Kula kepengin bangun atine para kawula supaya tresna karo desane, supaya sayuk rukun manunggal tetunggalan kalian tangga teparo mita kawruh sanak sedulur. Mergo napa-napa niku nek manunggal, napa-napa niku nek rukun, sing abot dadi enteng, sing angel mesti dadi digampang, nek linggarap bareng-bareng. Wah, lah
aku kok dadi kepengin ngerangkul kowe. Ora kaya bengi iki kok pikiranmu kok mletik Bagong. Giri ilusi, Pak. Jalmotan kena kene lho. Arepa kula niku rupane kaya ngeten, arepa kula niku disebut wong ugal-ugalan, wong sakarepe dhewe ning nun sewu. Kula tetep berpijak kepada kebenaran, Pak. Mula ora aneh nek kula ditresnani dening para kawula sak pring ngapus mriki. Iya. Sapa sing salah? Kula salahke. Sapa sing bener? Kula benerke. Menyaring permasalahan jangan hanya satu pihak, tapi dua pihak. Ditakoni piye perkarane? Nek kabeh wis padha ngaturake apa sing dadi perkarane? Digelar, digulung, digoleki bener lan lupute. Kaya ngoten niku macara kula. Tur kula ya nggunakake tetembungan dana wesi asat, Pak. Tegese apa? Tegese wis kasatan dana. Wah, dana wesi asat kok kasatan dana iki. Piye to, Truk? Kae, Truk. Dana wesi asat iki padha karo sama beda dana denda, ngono kae nek cara ratu. Sama beda dana denda. Heeh. Sama sama beda beda dana dana denda. Waduh, kowe mesti telat le nyaur kuwi, Truk. Ketemu kena denda kuwi. Ora kuwi. Wah, payah kuwi. Sama beda dana denda iki lire ora mbau kapine. Lho, arpa sanak kadang sedulur kulawarga nek salah ya dihukum sak murwat. Ning arpa wong liyan kebrayan nek pancen kuwi labuh tumraping desa kuwi wajib diwenehi apa jenenge kuwi anugerah utawa pakurmatan utawa diwenehi hadiah karo sing kawogan. Nah, menika Pak, artine pun dana wesi asat menika ngaten menika. Ora ngomongake sedulur, sanak kadang kula warga bojo. Wingi bojo kula bar kula pasung telung dina, Pak. Sebabe padu kali tangga kula. Sarang kula saring asping anu perkano pempermasalahane ternyata sing salah bojo kula. Kula pasung nang pawon telung dina. Saiki pun bebas tanpa bersyarat. Iya, ngono kuwi apik, ngono bener. Dadi kula ora beda-bedake tenan. Kaya anak kula niki pancen kurang ajar tenan kelakuane. Nek mboten kula hukum, mboten kula pasrahke sing berwajib ndak tuman. Monggo anak kula sing laporke kula dhewe, Pak. Kowe bagus kaya ngono kuwi. Kuwi apik tegese kowe ora beda-bedake kula warga. Dumeh keluargamu anak bojomu luput tok tutup-tutupi nek waliya luput sithik. Mbok ketok-ketokke kowe le dadi pengarep ora sah utawa ora desa ditresnani dening para kawula. Tenan, Pak. Oh, lah janjane masalahe apa? Mendem, Pak. Weh. Pun kula elekke, ora ngombe kaya ngono kowe. Kowe pisan kas ketok mulih. Nganti mambu alkohol titenono. Heh. Aku mulai lemuni menyaut tampar katutan sapi. Aku kira ngapa-ngapa Pak. Aku menggawa tampar kemlereh neng dalan. Aku mburine neng sapi neng. Golek sing duwe. Kulo lapor ke. Ah, kuwi nek wong sing is klebon kaya ngono kuwi eleke neng kaya ngono. Eleke neng kono kuwi. Mula ngati-ati-ati. Mula di mlebu desa kula niku wis kula kei tandha. Senodrak. Waduh. Apa kuwi gong tegese? Mbok aku ya manut wong-wong kuwi. Pokoke desa pring apus anti narkoba. Menom-noman ku ya do apik-apik terus. Ha iya. Mergo nek wis nganti klebon kaya ngono kuwi wah ngeri. Kuwi padha karo bunuh diri secara pelan-pelan. Sudah tidak ada obatnya. Iya. Mula tak teliti tenan. Pendak-pendak ana bocah nom sing saka jaban nangkah mlebu ning desa pring ngapus kene tak teliti manggon kene entuk ning setiap saat tak cek bocah kuwi nggawa memala apa ora mergo mengko nek nganti nggawa memala nulari karo canom nom desaku kene kacau balo tonggak kuwi jejeg adeke desa kuwi ana ning pundhaking para nom-noman nek nom-nomane do salah dalan kaya ngono kuwi medeni lho ha iya bener kok ngono ya bener. Heeh, aku seneng kuwi kok. Wah iya wah apik kuwi kok. Ngono kudu tegas.
12 jam sekali tak cek. Wih. Kos-kosan, kos-kosan kuwi. Hmm. Mergo saiki nyemelangi sekolah ki adoh-adoh kon kos malah meteng. Ha iya. Bapakne seneng kono ora ngrekoso to. Mula kos ki ora entuk campur. Weh, ya syukur. Wis omahmu sing iring kidul ya tok koske kon. Heeh. Kae campur ora? Campur. Ha wong ngene wong liya ora entuk campur kok. Asal memberikan bukti iki surat nikah. Iya, iya. Eh wis wis sing saiki mbangun mau ya mbangun mau. Ora usah tekan nggon kos-kosan. Dijak rembugan apik-apik kok blender-blender. Nah. Terus saka niatku, Pak. Tak rewangi prihatin. Woi. Iya. Kungkum mau. Waduh. Kungkum. Heeh. Ora mangan, ora ngombe. Pirang dina, Kong? Setengah dina. Wis berjuk tekan sore, tekan bengi ora mangan, ora ngombe terus nyemplung kali aku. Kungkum. Ngatas karo dewaku. Pengen piye carane desaku kuwi maju pewangunane seranane aku kudu nglakoni prihatin topo broto bakal dilalah entuk pangsit aku Pak eh entuk apa entuk pangsit wah wangsit wangsit ora pangsit pangsit iki nggon bakso wangsit iki sasmita heeh entuk wangsit kuwi dumeleng ana ing Karno. Karno, Karno. Suarane halus kae, Pak. Oh, ngilae. Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng, Sekar Mayang. Tak kira nek gomblo. Kok gomblo? Kaya lagune gomblo ya. Oh, ngilae sekaring bawana langgeng. Bul Dewa. Wo. Dewa misik kae karo aku, Pak. Wisike Dewa ngene iki pengendikane Dewa sing tak tampa. Bagong, desamu bisa maju. Wewangunanmu bisa kasembadan. Waton, kudu ana tumbal sing tok pendhem nang tengah-tengah desa. Hei. Tumbal apa kuwi? Tumbal apa, Gong? Aja sembrono, tumbal apa le aja sembrono. Santai, santai, santai tenang. Rasa do terkejut. Mulane bapak tak rawuhake iki mergo aku urung paham apa sing dingendikake Dewa. Tengah-tengah desamu kuwi pendemono sing disebut Pelem Pertangga Jiwa karo Jambu Diponirmala. Pak, heh. Kuwi apa, Pak? Ngubeng minger pasar gamping tak obrak-abrik. Pasar Buah Mring Arjo tak usah-asik. Ora ana sing jeneng Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala. Nek Pelem Rapia oke. Pelem Rapia. Kuwi rambutan ya kok Pelem Rapia ora ngawur. Pelem aromane sokan. Nek nek Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala kok ora ana iki. Kuwi jane apa ya, Pak? Heh, blegege kugek sak dulita mel mel. Aah. Nek ngono sing menehi sasmita karo kowe iki pancen dewa. Pancen dewa, ambune wangi kok. Iya. Mergo sing disebut Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala kuwi neng jagat ora ana. Lho. Terus anane cukule neng kayangan. Waduh. Kayangan. Iya. Kuwi daharaning para dewa. Kuwi daharaning para widadari. Dewa kuwi ora mangan wohe ndami, tegese ora mangan beras. Ora mangan apa-apa sing cukul neng lemah. Jagat Bantala iki ning sing dipangan ya kuwi Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala ombenane tirta amerta kuwi para jawata. Lah nek ngono apa pancen kuwi dewa dawuh karo kowe supaya kon gayuh Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala. Wah, lah edan iki. Ha iki nek arep nang kayangan metu ngendi, Pak? Nek saka kene ngit ngono liwat Wijirejo ora. Terus monggo nek tekan Pal Batang. Pal Bapang kok Pal Batang. Liwat ndi? Eh.
kayangan iki nggone ora ning jagat, ning nang dhuwur, ning antariksa. Waduh, ngrekoso meneh iki kok aku dadi angel Pak gegayuhanku. Nek janjane nek kowe kepengin niat tenan, aku iso. Iso piye? Iso nggayuke, iso no Kang. Aku iki ora ngerti kabare kok. Bapak iki klebu dewa. Ha iya le. Iso bapak iki klebu dewa kok. Masa, Pak? Dadi kabar sing semua bareng nang masyarakat akeh padha ngandakne bapak iki titis sing Sang Hyang Ismanto iki bener lho. Wah, Ismaya, heeh, Ismaya iki bener lho. Ya, monggo le padha ngarani ning aku ra rumangsa titis dewa. Ning aku tepung karo Bathara Guru kuwi nalindraning dewa kuwi aku kenal, aku tepung. Jare bapak iki kakange Bathara Guru. Iya. Biyen ning mergo aku keluputan aku terus didunke ning jagat. Dadi wong kaya ngene iki. Ning upama bapak munggah ning kayangan, guru isih ngaku nek aku ki kakange. Asik, ngene wae, Pak. Bapak munggah ning kayangan nyuwunke pelem pertangga jiwa karo Jambu Dipa Nirmala kuwi digawa ning jagat engko tak pendhem ning tengah desa men dadi syarat srana nggonku mbangun desa kelakon, Pak. Ayo kene, Pak. Kenapa? Gimana yang Pak? Tak pesen ke Grab. Semar neng kayangan ki orang numpak kendaraan. Neng Semar neng kayangan ki munggah sarono ngambah Dirgantara. Neng nek aku suwan neng kayangan mongko aku kanthi badan wadak. Dewa dewa mesti nesu. Ajaran neng kowe kakang neng Bathara Guru. Dewa dewa mesti do wedi karo kowe. Arpo do wedi karo aku neng aku ngurmati jejering aku titah. Dewane kuwi sembaning titah. Aja nganti aku malang kadak wani karo dewa. Terus piye iki? Piye, Pak? Apa ora mesake karo aku? Mbok kowe mesake to, Pak? Piye carane supaya pelem pertangga jiwa karo Jambu Dipa Nirmala iso tekan donya? Tak pendeme. Nek bapak ora sak biantu karo aku terus aku kon sambat karo sapa wis? Gareng ya sing ora iso golek pelem pertangga jiwa. Paling pelem gadungnya dikrokoti dhewe. Petra ya sengara iso goleke. Wis saiki nek ora bapak sapa wis? Apa bapak ora mesake karo aku? Masyarakat wis tak janjeni supaya ngenteni nggonku mbangun desa iki lho, Pak. Nek bapak ora mbudidaya isen aku, Pak. Wirang tenan aku. Bantunen, Pak. Wong ya ora ngentekke probayae kok mir-mir. Kok jur mir-mir. Lali e. Pak. Gawes to, Pak? Mesake aku, Pak. Iya, sabar. Rasa kesusu, Bagong. Rasa kesusu, Toli. Sikro-sikro yen permana kanca. Sikro ngrakit nawang sesongko. Mbak lume mbak lamun mambeng. Ing ong krana sinambatan dening Ki Lurah Bagong mila melas jroning gale Ki Lurah Semar Badranaya jroning kendel ing cipta matek aji pameling nimbali ingkang rayi nengge dewaning para Jawata Iwang Pikulun Manikmaya ya Sang Jagtimurti ya Sang Hyang Bathara Guru dumadakan sanginggiling desa Pringapus ana mendung peteng tumiyung. Dupi mulat ana kilat sak glebyaran ing ngandilat telengi mendung tengah biar. Srating Sang Hyang Pratangga Pati amblerengine tranyaring itu medhaing Sang Hyang Jagat Giri Prati ngandhatosaken kagiyat kang samya mulat.
ralon toto trapsilaniro pong ngaco makan astaniro kale astaniro kali pisang yen nganti koma gawe obronto yen nganti koma gawe obronto Om Ing Om Sapa e Pak iki? Iki kono lho iki kok aneh to iki kok keleke babat Kanjeng Bagong iki cah ora dong manik moyo sing gedhe pangapuramu ya pancen aku sing ngrawuhake marang kowe Bathara Guru Kakang Ismo ya mboten dados menapa kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang ya tak tampa Pengais toko tampan ana ya. Giripati. Kula pun dinggo jimat pariping dayana ning kasantosan. Sapa ya, Pak? Panjen Saidian. Kowe mau butuh sapa? Butuh dewa. Ayo kuwi dewa. Kok kaya pemain sirkus. Kurang ajar tenan. Pukulun bekti kula kunjuk pukulun. Iya, nulo garing kula nampa. Pengestulun tanpa nono walaupun di ngejimat paripin dari ini kasantosan dimana saya kecahkan pukulun iya iya nolo garing kaya wisura kurang prayugo pukulun lo antarakan bukti kulo kunjuk pukulun iya iya petruk gak tumpuk lewat pengestuku tanpa nono walaupun di ngejimat dimana saya kecahkan ya pukulun iya iya petruk kaya wisura kurang prayugo woi kita jenengnya pukulun tuh pukulun siapa? Bagaimana pukulan pukulun pukulan pukulun Bathara Guru lho kok ora nggawa stop map Bathara Guru iki dewaning para dewa Pukulun selamat Pukulun selamat apa selamat hari guru pahlawan tanpa tanda jasa pancen cah edian anggepe guru SD no piye Sampean sinten Pukulun? Ulun Bathara Guru. Bathara Guru napa ulun? Lho, ulun Bathara Guru, kita Bagong. Kula Bagong sanes kita. Wah, iki nek ora dikenake suwe lho trek iki trek. Mergo iki angel bocah iki donge angel acah bloken kok dadi pengarep kuwi lho. Jak omongan cara dewa kok ora ngerti. Kula ngaturaken sembah mabekti kula konjo nggih, Bathara Guru. Ulun tompo lho ulun meneh ora liwat pangestulun kita tampani kita nanti mau Pak ora ngerti kok sing ngaturke bekti aku kok sing diparahi pangestu kok kita kita iki kowe oh aku kita iya terus nek aku nyeluk Bathara Guru pukulun pukulun ana Bathara Guru ngarani aku kita Nek Bathara Guru ngarani awake dhewe ulun. Oh. Wis paham. Dipun sekecak kenanganipun lenggah nggih kita. Lho. Kok kita piye? Kita iki jare kowe. Kowe iki aku ngarani kita iki ora mbah gawe bingung lho. Ming masalah ketekan dewa aku iso stroke lho iki. Wis moke iki manut wae sing ngomong ku ben bapak. Bathara Guru kula wonten dawuh Kakang Ismaya
sing gedhe pangapura aku ngaruhake kowe ana bab ing bakal ndak andhake marang kowe. Inggih. Kakang Ismaya badhe paring pangandika menapa? Ah iki ngene. Kowe mundur sik kowe. Cah petuk ora dong. Tak tembungke. Tembungke apa? Jare mau butuh. Belem. Oh. Rong keranjang. Ish. Manut le maringi. Sing mateng lho, Pak. Ana aku ki rak ditangisi karo anakku Bagong. Sebabipun menopo Kakang? Teko jengan diko Kakang nampi penangisipun pun Bagong. Bagong iki nembung karo aku dheweke arep bangun desa. Ning bangun desa mau ora bakal kelakon nek tanpa dibiyantu karo kowe Manikmaya. Kula kedah sabiyantu menapa Kakang? Mangke menawi saged kula tartemtu sabiyantu dateng pun Bagong. Jarene ana dewa sing misik karo Bagong nggone nglakoni tapa. Anakku nglakoni prihatin tumuli ana dewa ingkang misik karo anakku Bagong. Desa iki bisa maju lan bisa dibangun kanthi becik. Ning yen to tengah-tengahing desa mau kudu dipendemi ya kuwi wujuding pelem pertangga jiwa Jambu Dipanirmala. Gandeng sing duwe panguwasa kayiwangan kuwi kowe Manikmaya. Mula aku njaluk Idipanilah. Aku njaluk lilamu ora ketang mung siji pelem pertangga jiwa lan siji Jambu Dipanirmala. Bagong paringana menggo syarat supaya nggone mbangun desane iso kaleksanan lan iso kasembadan. Mergo nek tanpa nganggo syarat mau, aku mesti kuwatir nggone mbangun ora bakal kelakon. Nggih, Pukulun. Kula nyuwun Jambu Dipanirmala kalih pelem pertangga jiwa mboten ketang namung ingkang cilik-cilik. Sing cilik iki jenenge apa? Sing pentil-pentil. Sing cilik-cilik. Petruk senengane mancing-mancing ora. Aku kira mancing jeneng woh sing cilik iki ana jenenge lho, Gong. Lho, woh sing cilik iki ana sing jenenge. Mrene opek pelem kok cilik iki jenenge pelem sing isih pentil. Mula nembung mboten ketang sing alit-alit sing isih mentah mboten apa-apa pun. Ning sing penting kula pikantuk pelem pertangga jiwa Jambu Dipanirmala. Ya, Pak. Heeh. Lek kowe isih ngaku aku ki dulurmu tuwa, mestine kowe ora kabotan bantu karo anakku Bagong. Mergo dikapak-kapakno iki ya isih ponakamu dhewe. Iki isih kula wargamu, wong iki ya anakku, aku kakangmu. Mestine pun mengaten, Kakang. Dipun menapak-menapokno Kakang Ismaya menika tasih kadang kula sepuh. Lah iya, mula aku njaluk ora ketang siji wenehna karo anakku Bagong. Pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipanirmala. Nanging kula nuwun sewu. Kula gadah sarap supados sakmangke kula ngaturaken pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipanirmala. Syarate apa? Apa dadak tuku? Apa dadak dijoli apa kondo? Nek Semar duwe mesti tak aturake, tak wenehke karo kowe. Nek syarat mau aku ora iso nglakoni ya sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso ngaturake jer. Nyatane aku ki wong sekeng wong ora duwe. Aku ki ming batur, aku ki ming pono kawan. Syaratipun mboten awrat. Tuwin mboten wujud brana picis Kakang Semar. Lah apa? Syaratipun kula namung kepengin wonten titah setunggal. Ingkang mboten nate nyembah kalian kula, mboten nate tata krami kalian kula. Kula badhe maringaken pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipanirmala menawi titah menika purun nyembah kalian kula saha ngaturaken tembung basa kebaking tata krami kalian pun Manikmaya. Weh, lah sapa kuwi? Apa anakku Gareng? Apa Petruk apa Bagong? Yen pancen anak-anakku kuwi kuwi pancen bocah sing ora kena ditata. Mula linampa ya kudu nganggo ati sing sabar, nganggo ati sing ikhlas. Mboten, Kakang. Lah sapa? Kula namung nyuwun jengandika Kakang Semar,
wiwit dinten menika kedah nyembah kalian kula. Kedah basa kalian kula jernyatanipun kula menika dewaning para dewa. Kula menika sesembahanipun para titah. Sak jagat menika sami nyembah kalian kula namung setunggal titah ingkang boten nyembah inggih menika pun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya. Kula badhe maringaken pelemerta nggo jiwa jambu dipun nirmala. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian pun manik moyo kersa ngakoni bilih kula menika sesembahanipun Kakang Ismaya saha Kakang Semar ngaturaken basa kalian kula Kakang Semar Budranaya. Caca muntap lir kinetap duka yayasine pejaja pang mawi ngawangis nitra kocak ngundarandir tong tong aku ingin Kakang Semar manik moyo kosek to aku kira dulurmu tuwa to arep saiki aku dadi wong kere aku dadi gedhi paling jagat aku mung dadi ponono kawan. Ning ra aku iki isih dulurmu tuwa. Aku iki isih Ismaya, Ismaya iki kakangmu. Nek wong sak jagat pun nyembah karo kowe mergo kowe iki dewaning para dewa sembahaning para titah. Mangsa bodho. Ning apa ya kowe tegel yen to kowe ngendhak karo dulur Werda. Kowe ngendhak karo Semar Badranaya. Supaya ya aku nyembah karo kowe. Lah kok abot timen syarate. Lah kok dadi kaya ngono kowe mentolo karo aku. Mentolo ngendhak karo kakangmu dhewe. Aku wis ngalah ora urip eneng kayangan. Aku mung trima urip eneng jagat, mongko uripku mung dadi batur, uripku mung dadi kawula cilik. Kuwi wae isih arep mbok idak-idak sirahe kakangmu dhewe supaya aku nyembah karo kowe, supaya aku basa karo kowe. Bagong, lah kok syarate abot temen tole. Sarate apa, Pak? Lho, kowe kira ngrungokke apa piye, Gom? Aku makler iki mau. Cah edan ora. Wah, ya ora ngerti kaya wan krungu wong crita iki lho. Penak banget. Tangi-tangi Semar wis tole, Bathara Guru, Bathara Guru. Apa e, Pak, ene masalah? Kowe arep diwenehi pelemperta nggo jiwa jambu dipa nirmala. Ning kudu ngorbanake karo bapakmu, Bagong. Waduh. Ngorbanke maksude? Ngorbanke aku kudu nyembah karo adiku, aku kudu ndodhok, kudu laku ndodhok karo adiku. Kudu tata krama, kudu basa. Nggonmu arep bangun desa kok ngorbanke karo martabate bapakmu dhewe, Bagong. Aja, Pak. Aja. Jangan, Pak. Jangan kau lakukan itu, Bapak! Bagong, arep ngapa, Lek? Arep ngapa kok meripatmu mendelik abang kaya ngono? Gong, arep ngapa gong meripatmu mendelik abang ngono? Ngelih aku. Loh. Aku anggere ngelih mataku abang. Iki ngawur ora. Mangke riyen Bathara Guru kula tak wawan pirembagan kali sampean. Bagong yo kene kita maju ning arep ulun malah sajak malang kerik ora duwe tata krama kalan panjenengan ulun. Wigatine apa? Sampean paling pangandikan apa wau? Pelemper tangga jiwa jambu dip apa to? Dipanirmala. Ajeng mang paringke kalih kula neneng sampe bapak kudu nyembah karo sampean bapak kudu tata krama karo sampean ha nek kaya ngono kuwi Bagong sing ra mentala aku sing ora mentala pukulun bapak ki bapakku Semar ki wong tuaku nah aku mung perkara kepengin pelem karo jambuhe kok dadak ngorbanake martabate bapak terus aku ki anak macam apa ha ora masalah sampean ora ngekekke pelem pertangga jiwa. Ora masalah sampean ora menehi jambu dipun nirmala. Ora ngerti kondange Bagong. Bagong iki tukang nyolong. Anggere ketemu kayangan tak rontoki kabeh tenan.
Asli tak gawake sengget, tak gawake bakor. Entek ke tenan sing pentil-pentil bener ra sengget iki. Ben mangkel aku. Larusan pokoke. Sengget iki kok gedhe cilik tak sengget iki pokoke. Nek sampean terus akon bapak kon nyembah, kon dodok karo sampean. Kon totong kromo, harus padha karo Bagong mumpul nduweni pepenginan yang korban ke karo marbat martabak. Martabak. Anu martabate bapak. Ora iso aku nglakoni kaya ngono. Lah kok kita malah ora basa kalu panjenengan dulu. Apa kita ora kepengin kedurungan plemerto nggo jiwa jambu dipun nimula. Tak hapus kok pikir aku. Wis ora bangun desa ora apa-apa. Masyarakat wis krungu dhewe kabeh. Iki mlumpuk masyarakat sak kelurahan. Pring apus aku menangka pengareping kelurahan. Wis do ngerti kabeh. Nek nggonku arep golek srana, ndak tak ngorbanake bapak, tak jabel keinginanku. Ora sida bangun desa ora masalah. Nek aku kudu ngorbanake karo bapak, ora iso ora apa-apa, ora bangun ora apa-apa. Lah kok dadi kita malah wani karo panjenengan ulun. Wani wae sing tak wedeni apamu, Bagong ora wedi sapa-sapa ae. Nyepelekke. Kowe nek nang kayangan kono disembah-sembah para dewa, sapa-sapa tok dawuhi. Sawet-sawet dewa tak dawuhi wedi karo kowe inggih pukul neng kene. Sarang penyamun neng kene. Kok nyepelekke ora? Bagong ora apa-apa, aku tak nyembah, aku tak basa. Aja, Pak. Aja, Pak. Aku sira mentala. Aku ora tegel nek bapak tumindak kaya ngono. Padha karo aku lek bangun desa iki ngorbanake karo bapak. Aku ora iso nglakoni, Pak. Wis bapak meneng wae. Tenang neng kono. Wah, pancen iki si butal dari gua hantu iki. Usah omong-omongane bocah. Areng nyisro kahanan kene. Ora usah wedi, Pak. Mati tak wujude mbelani wong tuwa. Guru. Hus. Nganggo Bathara. Ah, nesu. Nesu nganggo Bathara. Bathara sapa? Saiki ngene, sampean bali nang kayangan. Bali nang kayangan. Aja pisan-pisan ganggu gawe bapak. Aku ora ngarepke pelem pertangga jiwa jambu diponir malah ora masalah. Ora sida bangun nang. Ayo mulai kana. Jaya ora nggo apa-apa. Malah gawe masalah, paling ora ya peyek-peyek apa-apa. Porambak. Rambak kebo. Sing iso mara nang cangkem dhewe. Gantil lho ya. Senengane ora. Hah? Ayo ana apa? Ki ulun bali nanging bareng kelawan jeneng kita. Lho, ngopo aku masalahku ndak tak tekan kayangan? Mergo kita wis wani karo ulun. Kita kudu ulun cemplung aku nang kawah Candra Dimuka. Oh iya, ayo, tak turuti. Kowe ngerti ora kawah Candra Dimuka iya apa? Kolam renang to? Kolam renang dongkol atas. Kawah Candra Dimuka iki isine geni, jemplungke wong sing dosa-dosa kuwi dhewe. Kata-kata lain iki neraka. Weh, lho salahku apa? Kok aku dicemplungke nang ngendi? Neraka. Neraka? Hah? Kita wani karo dewa. Wani iki ra mergo kelakuanmu. Nek sampean ora ngendak karo bapak, aku ora bakal wani karo sampean. Sopo wae sing arep ngina karo bapakku? Sing arep ngidai tak martabate Bapak Semar. Aja kok menungso. Dewa wae aku ora wedi legane ngatiku. Ayo, arep tanganmu papat. Kowe iso nggawa pedhang, iso nggawa clurit, iso nggawa tombak, iso nggawa apa-apa. Nek ora wedi mungsu kowe. Yen ngono, karang kadempel bakal ulun bumi angus. Karang kadempel gane Semar. Kleru kowe ya kono bumi angusen. Bagong edan lho. Bagong desamu iki jenenge apa? Pring apus. Kok karang kadempel, guru kok kleru. Dewa kok luput. Iki ape lho, ora sengaja kleru. Isin aku wirang bareng. Thank you.
Dalam Bapak kae ora wedi. Ning Bathara Guru kae aku ngerti watake mergo kae iki adiku. Nek wis ngono kae kekarepane ora bakal kendu. Kae engko ora ngetapke para dewa-dewa gawe rame ning desa Pringapus kene. Weh, lah keparat. Ora ngerti nek aku ki juara. Wusu. Waduh. Wusu ya apa go? Pencak silat. Kowe wani mungsu dewa. Wani wae ora ana wedine mungsu sapa-sapa. Lah nek wani kowe kudu tanggung jawab wis wani nantang Bathara Guru ya kunu wani ngrampungi perkarane. Siap, rasa kuatir. Kae mesti nggawa anake lanang Bathara Indra. Anake meneh Bathara Brahma. Ora lali nggawa Yama Dipati. Penyarian yo mesti melu. Weh lah Pak Carik barang melu-melu. Ora Pak Carik. Penyarian, penyarian sapa Pak Dewa. Dewa akeh padha tekan kene mesti bakal mbesmi karang kadempel. Bagong nek pancen kowe wani tenan nek iso yo singkirno. Mergo kekarepamu ki ana magepokan karo dewa. Syukur bage kowe iso ngelingke marang klerune Bathara Guru. Yen kowe iso ngelingake aku mesti bakal entuk pelemerta nggo jiwa jambu dipa nirmala. Siapa? Ora bakal mundur sejangka. Nyuwun pangestu, Pak, medal Jawi lho. Yo, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kalian meling sisan nggih, Pak. Nenten apa-apa kula mangragati sisan tulung dijejerke kalih. Anu sapa? Dukuh Lawas. Ora pun sida. Heeh, kula jajarane ana kula anu selo ta ne mang keduk sisan. Lho, dinggo sapa? Dinggo kula. Lho. Lah kok kowe malah pamit mati? Ah mesti mati mungsuh dewa e. Bathara Brahma niku dewaning geni. Monggo kula ming kaya ngene. Bathara Brahma nggawa tepas. Genine mlayu ngobong kula, kula mati. Yama Dipati dewa tukang jabut nyawa kula lagi mlayu-mlayu jabut nyawane modar. Arep urip saka ngendi? Pun titip sisan dibancaki tekan 1000 nggih, Pak. Aja ngono kok, aja pesimis. Aku ora bakal wegah. Aku mbantu karo kowe. Kowe adikku kok, Le. Kowe adikku, Agong. Kowe lara tak tambani tak tiliki ya kowe mati aku meneng wae aku iki kakang sing kepiye? Wah, Mas Gareng. Matur nuwun, Mas. Iya, padha-padha. Matur nuwun. Arep kowe iso tak repoti tok sak sini dhuwit. Nang ternyata kowe sayang karo aku. Ayo, kowe cilik lara gedhe tekan ing pari tak belani. Ora ming kowe kok. Ora ming Gareng. Kowe yo tak tresnani, Le. Aku ini nek omong-omongan nek ora ana kowe rasane sepi. Nek wis kepengkok masalah kaya ngene. Monggo masalahmu abot. Mati tak wujudi wis ben. Aku lara tekaning pati mbelani kowe. Aku ikhlas, Gong. Ayo petuke bareng-bareng dewane. Petro. Petro. Betoe. Wong mang ape diloloi biteng. Acile. Anak gedhe sisan. Ramala Petro kakakku ben. Ayo Petro. Matur nuwun ya, Tru. Ora semar. Wis wis wis. Ngesel-ngeselke Wiyaga. Mas Bagong. Kula dados garwa sampeyan menika boten namung setunggal kali dinten. Nangipun ngrasake pait getire wong omah-omah. Sampeyan penak, kula yo penak. Sampeyan ra penak, kula yo ra penak. Sampeyan penak, kula ra penak. Iku wis bola-bali. Kula lek sampeyan kekek perkara
Lek sampean gegek masalah kaya ngoten, kula ora trimo. Dewa-dewa ajeng kula tergalangi. Sampean mati, kula kudu melu mati. Sampean loro, kula kudu ngrasake loro, Mas Bagong. Tariem. Tariem. Ora ana nek kowe jebul tresna karo aku. Monggo kowe sak suwene dadi bojoku blas ra tau gawe kewedang aku. Ning iki ana kahanan kaya ngene iki jebul kowe sayang karo aku. Tariem. Ayo karo bojone kalah dhuwur. Dadi ngrangkul entuke nggon kono. Dari em. Pokoke kula juruh kangge vitamin. Heeh. Gabres lho, Kang. Cahe diane. Wes ya Tru, aku tak dhisik. Metu njapa methoke dewa ya Tru. Ya sing ati aku nusul ya, aja kuwatir. Aku nusul. Wis ponso borong anak-anak udah dirampungi. Ya aku mangkase. Nggih. Pokoke kula sabapta ing ati sami geng iki. Sabo-sabo Mas Bagong mriku kraos kelak kudu rumiyin. Kula puterke. Hei ngono wae aku njaluk pamit ya yo. Nggih, atos-atos. Lakone Bagong kudu nampa pacoban sing kaya mengkono mau. Nggih, Pak. Pokoke anggere pacoban kuwi ditampa kanthi tuwaju, kanthi seneng, kanthi sabar. Wis to. Dalane kabagyan mesti enggal teko, mula garing. Nggih, sendika ngestaken dawuh. Adimaja mbok tegake ewang-ewang ana ya tole. Nuni nggih ngestaken dawuh. Petruk kowe sing gagah adimaja mbok tegake. Sak saged-saged Pak. Kowe ora bakal mentolo karo Bagong. Iya. Aku tak mlebu jroning omahe Bagong. Kok kaya mambu. Semur jengkol. Kaya mambu. Bakaran jadah. Bapak dasare saka omah ora maem,
mengenek Bagong malah nesu lho Pak, nek dijakku jatahi Bagong. Nesu mbok men. Tak tandangane. Bagong sing ora wani, Bagong wedine karo bapak ya. Ah iya, kenging ngasane bapak ngoten. Rombongane Bagong iki apa jenenge? Bolot laras wae. Kon ngunekke kesenengane. Kesenengane bapak. Oh nggih. Selane bapak napa? Aku ki nek didi nek ora muni santi mulya kok kayane ora pas mergo kuwi pancen donga utawa nyuwun ngersaning Gusti muga-muga tansah manggya mulya donya iki lho Le. Nggih nggih Pak. Sinukmaya winaya ing ngasepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati. Oh,
kan kausa manjing wonten tulung gupit sanggar sangarup. Menogan toko caprali kos manten iwang pikulun jagat giri pratingkah. Anggenipun melajar saking ngarangka dempel kami sangganing para wadya bala Durandara. Pating bleber, pating soklo tirto mbledakaning garasan. Sigrabala kang tumingal prang campo prang campo samya matali lerdadet bilting koto danyanggung manguncang niti benjang sangat jimice lati nyongetali wos kencang waru doyong mak pak pong mak pak pong buk bolong kali cude sama singgawi beripun di konten menopo dina di pramesti Batara Guru ngawi sanggani poro wadyo bolo Durandara monggo dinten sak mangke kembali pun wonten ing Madyapada menika wonten tapel wates karang kadempel wonten menopo adi guru kemarin ngambah barang ingkis jati dateng ngeroko yang sidik pangot dalutal iya pukulun adian ingkeng putra pun penyarian cuma dong dawu Pulun adhan putra ing Bathara Indra cumadung dawuh, pulun kula pun Brahma cumadung dawuh. Pulun adhan kula pun Yama Dipati cumadung dawuh. Kakang Ratu, menapi? Tuk sumbering lelampan menika krana kula nampi dawuh timbalanipun Kakang Ismaya. Sebatus kula sowan utawi kula tedhak wonten ing Madyapada, kula hunyang wonten ing Janaluka. Ah nggih, lajeng jebul pinanggi pun sami melempak wonten bali wismani manipun Bagong nalika semanten Kakang Ismaya paring dawuh kalian kula bilih Bagong badhe mbangun desa namung nuruti dhateng sasmita ingkang sampun nanti dening pun Bagong pawangunan ingkang badhe winangun dening Bagong menika mangke boten saged kasembadan menawi dusunipun utawi desanipun Bagong boten ditumbali mawi dedaraning kayangan lho dedaran kayangan menapa di? Inggih menika pelemret tangga jiwa miwah jambu dipa nirmala Kakang. Ah dalah. Nuwun sewu. Gandeng Bagong menika atmajanipun Kelurah Semar, Kakang Ismaya. Monggo nyatanipun Kakang Ismaya menika kadang paduka sepuh. Menika kadang tinuwur reda. Milawan menapa menawi paduka Prabu Batara Guru maringaken wujudipun pelemret tangga jiwa lan jambu dipa nirmala sabab kayangan menika tukulipun kathah menika dados daranipun para Jawata. Menawi namung kalalong setunggal menapa kalih kemawon kula kinten mboten dados sabab di mestinipun mekaten Kakang nanging nalika semanten kula ngaturaken syarat srana
supados ingkang rayi maringaken pratangga jiwa kalian pun Bagong. Lho, syaratipun menapa? Syarat serananipun boten syarat kejawi namung kula nyuwun satunggiling titah ingkang boten purun nyembah tuwin boten purun tata krama kalian kula. Wiwit dinten sak mangke kersa nyembah dateng pun Bathara Guru lan tata krama dateng kula kakang. Mangke riyen. Titahipun boten tata krama lan boten purun nyembah dateng Paduka Diprasti Bathara Guru menika sinten? Inggih Kakang Ismaya piyambak. Krana Kakang Ismaya menika rumaos tinemu werda. Kalian ingkang rayipun Manikmaya tumuli pendak-pendak pinanggih kalian kula boten nate nyembah tuwin boten purun tata krami. Wiwit dinten menika Kakang Ismaya kula sumun supados nglampahi tata krami tuwin nyembah dhateng ingkang rayi. Meh kemawon Kakang Ismaya purun ewadene atmajanipun Bagong malah ngumanuman dhateng kula Kakang. Malah sak mangke sampun kula tetepaken bilih kula badhe ambesmi dhateng Karang Pradesanipun Bagong. Ingkang sampun mantun dhateng rayipun Manikmaya. Ah, dalah. Ah, mangkirin, dimangkirin. Kula terus sabar nggih, kula terus sabar. Sampun ngantos kesesa mangke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Mangkir-mangkir piye to? Bagong menika namung betahaken pertangga jiwa lan jambu dipunirmala. Mbok menawi namung setunggal. Monggo kayangan menika tukulipun kathah, tukulipun kathah. Mbok inggih wonten mulungke menggali paduka dipunawisi Bathara Guru kepareng amaring ngono wujudipun pertangga jiwa lan jambu dipunirmala. Nanging sajaipun anggen paduka maringaken syarat srana dhateng Kakang Ismaya. Menika kula nuwun sewu nyocok dhateng manahipun anak-anakipun Kakang Ismaya klebet Bagong. Ning nggih mboten omomoka. Ing ngatasipun anak menika nyumurupi dhateng tiyang sepuhipun badhipun ndak dening paduka dipunawisi Bathara Guru menika mboten ikhlas menika sampun mboten omo aneh. Sampun mboten omomoka. Mekaten Kakang nggih. Tumrap kula menapa ing dipun ampahi Bagong menika leres mergi mbela dhateng tiyang sepuhipun. Lajeng menawi badhe pramesti Bathara Guru menika badhe ambesmi Karang Pradesanipun Bagong agengipun inggih menika karang kadempel. Ah menika mangke rusak aja-aja dosa ngupaya kanca. Tan wurunga badhe wonten tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan menika mboten prayogi. Kakang Nurutu, nami. Nanging manah kula wiwit seprika sepriki mboten tentrem tuwin mboten ayem krana pakartinipun Kakang Ismaya anggenipun sampun mboten purun nyembah kalian kula tuwin mboten tata krama pendak-pendak kula pinanggih wonten ing jagat mongko kawanguran dhateng para kawula titah ingkang kathah sedaya sami ngraosi ngatasipun kula menika diwaning para dewa teka Kakang Semar mboten purun nyembah kalian kula menika ateges Kakang Semar menika tansah anjejering sosro wirang dhateng rayipun Manikmaya mila dinten sak mangke kula mboten narimaaken lan sampun kula tetepaken gandheng Kakang Semar tetep mboten purun nyembah tuwin mboten purun tata krama kalian kula langkung-langkung Bagong sampun wani kalian Bathara Guru sak mangke kula dawuhaken anak-anak kula para jawata supados ambesmi inggih menika papan dunungipun Bagong. Pah ampun ngaten tadi menika mangke mboten prayogi lho Di kajengipun menika sampun kula dodho sampun kula niati menawi Kakang Rodo mboten badhe tumut-tumut perkawis menika mboten menapa-menapa ingkang baku sedaya para putra jawata kedah lumarap dhateng Karang Kadempel menawi saged Bagong dipun bondo tanganipun dipun krincung sukunipun dipun beto wonten ing kayiwangan dilebetaken wonten ing kawah candra dimuka. Ah dalah mangkir yen lha kok malah saya ngombro-ombro Bagong dipun larapaken wonten ing kawah candra dimuka menika dos pundi? Ah umami aku kula menika matur kata-kata dhateng kersanipun Adi Pramesti Bathara Guru tertentu sampun boten dipun agem jersak mangke paduka nembe kata rungku dhateng hawa nepsu ingkang sajaipun sampun boten sagedipun sirep. Monggo Di nanging kula nuwun sewu lho menawi jeng andika kewirangan kalian tingkah lampahipun para panakawan kula semanggaaken langkung-langkung menawi paduka adiguru menika kewirangan dhateng tingkah lampahipun Kakang Ismaya kula trinanggel piyambak penyarian kula wonten timbalan Indra wonten timbalan ulun Bathara Brahma wonten timbalan ulun iya mau dipati kerit lampit berungkat kimpul gajah gelar simo bareng kabeh para wadya bala durandra jenengane Kang Geri yen to panakawan atmajaning Semar ketok mbok garing mbok petruk mbok Bagong
bandanen tangane kerincukan sikile leboke ning pakun jaran tu muli leboke ning kawah condro di muka. Nah yen to kabeh bondo kalani tegese duwe kekuatan ingkang bisa ngasorake lawan para Jawata. Ora sawedi kangelan bumi angusen karang kademelan papan pernai Bagong penyarian Indolan Bromo. Prasto dapat duka wanyun pamit madal pasilan. Prasto dapat duka wanyun pamit pukulun di pukulun adian ingkang putra Bromo nyuwun pamit. Hingga pukulun adian kula nyuwun pamit. Surti ting hati-hati duka-duka digawa aja nganti kaya bocah cilik atma jago kabeh. Mangkene piye, Di? Sepisan malih kula tak matur. Kula tunggak dadap godhong waru tegese prada mboten melu garap, mboten melu-melu. Perkawis menika monggo kula atur anggal piyambak. Kakang kula dolengga ingkang langkung mrayogi cekap atmaja kula sedayanipun kakang kanika putra. Nggih, ngestaken dawuh, Di. Pacarian putra lamun ngapakasan Iga wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratina ana Om kok mungsuhe dora kita ya Tru mungsuhe iki do mabur musuh dhewe iki dewa-dewa mulo ngati-ati dewa kene disawang cat katon cat ora Dewa? Dewa itu kaya demit, dewa itu kaya jim. Nek dipandeng kaya ini ketok. Ini di kedepkin kaya hilang. Wah, ini kudu kaya senter. Loh, ngapa? Nggak nyenter ini mana jangan hilang. Ini gelut kok. Mungsuwe hilang, ketok, hilang, ketok. Ya, dilar menang suka ngendi. Sing penting diantepi, le. Diantepi. Nyawang nek pancen kaya iso ora kedep suwe, ojo kedep. Ini nek kedep, kaya mesti hilang. Kaya terus ketoro meneh. Terus gue kedep hilang meneh. Oke, penitan aneh mataku. Ya. Menurut kedep, tadi udah hilang-hilang. Ya. Sing berai dong hati-hati. Kita iki hawane serodo adem-adem ini ki. Semilir-semilir ini ki. Kita ini diwoni arah teko ini kok. Apa? Menek kira-kira no suara matno. Nek kita aiswi diwane. Joto sih ya tuh. Joto sih. Aku jotosi, aku jotosi. Gareng nanti gareng? Gareng masuk angin. Aduh. Saya kok kayak alasan ya rumah saku. Anggrek ini harus nyambut gawe. Di sini masuk angin, di sini migren. Di sini vertigo. Ayo, ayo mbo ya. Bareng ya awal ringke kok. Terus? Kok kaya mambu minyak serimpi? Aiki. Kita nanti di warteko. Kita nanti di warteko. Ngati-hati kok. Kok malik mana terus? Mambu po. Dupa. Dewa iki makmane dupa. Ki arteko iki.
iki kok kaya sapi teng ya ngene to. Ku aku ngentut. Mangan batang, batang dengkulmu. Ambune ora omong. Neng raye iso ireng. Aja kok meng mambu neng raye iso ireng. Kurang ajar kowe to. Ndeni geng nek teko kene ditandai nggo. Heeh, aja kok ajar. Yo. Tilamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo nanggon omat gawe gelariro wang wang ngopo iki kok gong? Iki sing marahi bokongku plentingan ya iki. Lah ngopo? Ah sing ngene iki cilaka wae. Do dirambati cokor, dirambati cokor. Wong aku sang mula lho. Ha iya. Kok ora wedi ya? Ha iya ora. Ora galak kok. Iki kok tak sawang kok cat katon cat ora. Wong milahi. Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng. Yen kowe takon karo aku Bathara penyarian. Lho, iki sapa ngandeluk tanda tangan Pak Carik? Pak Carik sapa? Kuwi Bathara penyarian sing arep kuwi. Walah, branyak pasemone branyak. Sing mburi sapa? Lho, weruh karo aku Bagong. Weruh wae kacamata ya wadah. Sapa wae? Ulun Atmajaning Bathara Guru ingkang angka papat. Ulun Bathara Indra. Bathara Indra? Iya. Sing arep ulun Bathara penyarian. Iki Bagong dasar kepala nyata. Ngapa dewa-dewa dateng kali ini? Lho kusik to, kowe kok ora basa karo dewa iki anggapmu kowe iki titah kok ora basa karo dewa. Wis wis pancen tak niati. Tak basanono malaming dame. Rasih to gegeran percuma, ya Tru. Ha iya. Mati tak wujuti. Bathara Guru ya Sang Hyang Manikmaya. Ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Wani gua gawe syarat bapak gua nyembah karo Bathara Guru. Monggo bapakku iki Sang Hyang Ismaya kuwi kakane Bathara Guru. Hah? Kok kon nyembah anggape apa? Kowe dikongkon bapakmu kon ngajar aku kon bondo aku to, dasar kepara nyata. Yen kowe mani karo Sang Hyang Bathara Guru kuwi tak bondo tak amlak krincung sik lak leboke ning kawah candra di muka. Aku ora wedi aku. Rek. Sopo gong? Rek. Kok rek penyarian lek ngundang rek ngono wae. Nek gedhe ya su ngono. Ngawur ben si saling nesu. Piye Ndra? Kowe sing anar gelut ya Ndra? Hm? Piye? Radiomu piye Ndra? Kanca prihatin lahir batin piye isih sukses ora? Kowe Ndra pleret. Ayo Araja gembelo siramu greleng pacamu. Nek pancen ketok wani Bathara Guru nek ngono adu argumen karo Bagong. Ora minggat karo aku tak. Cekel alboke ning kaca ndur dimuka. Bagong kene margane batimu. Maswa, legane atus ben mutar mbok men apa. Thank you.
piye gong? Wah, iki cetha wis kalah mutlak iki. Kalah mutlak piye? Piye dewane ampuh tenan. Oh, ampuh. Aku diantem penyarian dies kena nggon sirah. Dheweke ngoyak aku tak incem wae ngantem bola-bali tak tadahi tak saut tangane arep tak antemi. Ora kena lho. Ora kena piye? Kaya nganggo aji lembu sekilan iki lho. Kaya-kaya ana sing duwa ngono lho, ana betenge lho. Tak antuke tok mablek ngono ning kaya ora tekan. Waduh lah piye ya, Kong? Waduh. Ha iki ra imbang iki. Dewa kok do seneng to nganggo aji lembu sekilan. Monggo aku emoh lho. Kok emoh? Ha kaya ne kena ning ra kena. Kaya niki mak bol kurang sekilan. Oh, ya wis. Rugi no. Ayo. Piye kok, Gong? Matur, Bapak. Nek Bapak ora iso ngkai pepadang, piye? Awak dhewe kalah tenan karo para dewa. Yo. Ketiwasan, Pak. Ketiwasan piye? Wis berlut karo dewa, Pak. Rame banget, Pak. Weh, wis perang. Wis, wah geger ora karo-karuan. Ning kocapo, kocapo piye? Bareng aku arep ngantem karo Petro iki, anggere tak antemi kurang sekilane lho, Pak. Kaya kena ning ora kena. Ah, kuwi jenenge aji lembu sekilan. Kuwi aji ora diwatek ning dewa wis duweni kabeh. Waduh. Nang ora iso dijotos. Sing muni ra iso sapa? Iso. Carane? Aji kuwi bakal ilang nek disembah ping telu. Terus ling antem aja sirah. Aja dodo. Ning weteng medun. Asli? Heeh. Piye, Tru? Mangkat. Oke. Okay. Nyembah ping telu, sing dianem weteng medun. Wah, malah pusat kuwi. Ha iya. Didanana aslendri wedan. Yakin. Ah, wis tak sembah antem kon. Wah, wis mesti do mules kabeh dewane. Ngopo, ayo Bathara Indra kalahno mati cereng aku. Waduh sajake wis diblakake karo Siwana Yantaka, Siwa Ismaya. Anak-anake ora iso ngantem karo dewa bareng. Bali matur karo bapakne, Bagong iso ngantem karo awakku. Disembah kaping telu terus diantem sak kayange. Monggo le ngantem dimatke tenan. Nek nganti pecah cilaka. Ah.
Jahe Bathara penyari kan. Iya Kakang, Kang mati aku Dian Petro anu gareng ngawur banget. Waduh. Ila dal. Para dewa padha nungsang puyang padha golek papan pendelikan. Panakawan gareng Petro Bagong. Kuat nadai daya kekuatan genine Bathara Brahma. Aku meguru karo kowe legane ati. Para putra dibujung Hakni ingkang sak lumbung Bandung gedene Kelurahan Semar Sigel tanggap lenggah begogok kaya tengok datan mubah datan musik parandring mangke dateng ingkang Hakni mboten ngobong Kelurahan Semar boten parandring manjing angganing Kiai Ismaya. Atase panaka kawan kok ngorak arek dewa ora mung ora arek dewa ngora arek pasir wae kulino. Ya, kowe ngapa wae? Aku ya Madipati wis ngerti rasa ngenalke. Aku Bagong wis ngerti. Ayo kowe. Kowe gelem tak boyo neng kayangan apa ora? Ora. Nadyan modar ora bakal aku grem tok boyo ning kayangan. Woi ladal. Wani ora sing tak wedeni omong. Jiabut nyawamu. Wo, jiabut untumu. Waduh. Wah iki kok nekat iki. Lah ora iso jabut nyawa, iso jabut untu kok. Ya jabutan ning ora cepet-cepet lega aku. Jabut ki ora usah madi ora kok. Ya jabutan ra masalah ning ora dul ngono lho ngeget-geti nang ngono kuwi. Ya. Alon. Dud ngono ra apa ora kok dud ngono. Ayo kak kaget mesti. Hei, mesti. Woi, lada. Ora. Edian omongane ya men sakarep wae. Sadurunge jabut nyawane Bagong. Iban tangane bakal racur kumur-kumur. Apa kowe iso ngantem? Sing ngomong ra iso sop. Waduh! Wah! Waduh! Waduh!
Adipati. Kenang apa? Aduh. Wah. Waduh, Bagong ngawur tenan. Edian. Wah. Au. Nganti ra iso omong. Ayo, Amos, iki sapa iki kok ya teko? Teko dengkul kita kuwi ya. Ngawur wae. Weh, dewa to, dewa. Ulun kami tuaning dewa, kami tuaning Jawata. Ulun Bathara Narada. Ah, kowe saiki Narada kowe. Kowe patih Suralaya kowe. Are melu-melu perkara iki. Mati kosek. Ora sembrono ya. Ulun iki ora melu perkara iki. Ya ulun malah ngilek karo Adi Prabu Bathara Guru aja nganti melu-melu. Utawa aja nganti wani-wani karo Kakang Isma ya ning Adi Prabu Bathara Guru kuwi berguguk mutawaton ngayel. Wis ora lumrah ora jenengane nek no dewa kok bubar mungsuh pono ketawan. Ayo. Nyembah ping telu ngantem dewa weteng medhun. Ha. Wah, mula kok dewa do gegem kuwi kabeh. Terus ditutupi kabeh. Wah, lah ya musuh ponakawan mesti dimatke, tamatke. Ndi ngenamu? Hus. Ngenamu jengkelmu. Duwe ora, eh duwe. Rasa ulun ora melu-melu berga, ora melu-melu lunga. Ora melu-melu lunga. Ora gelem lunga. Sampun ya ya wae lah enten. Mangkahang gros sumbar lindu bumi. Lindu bumi kunjing kumalu duk kundur katuk. Lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara. Milah yang mas tu nomor sidam. Sekaring Bawono langge. Lah kok dadi kaya ngono kananing para ponakawan. Apa pancen wis diajangi jembar karo Kakang Ismaya yen to ponakawan kudu wani kalan para Jawata. Nala Garing Petruk Bagong. Kita wis gawe wiranging para Jawata nganti padha kapracondang bali marang kayuwangane dewi-dewi. Yen pancen kita digdaya sak wong atuwa kita, kita kudu kuat nadai cestrisula. Yen kita kuat nadai cestri sula ulun ngakoni lan ulun bakal maringi wujuding pelemerta nggo jiwulan jambu tipo nirmala ana kawan. Melayu-melayu kok njur ndelik. Mungsuhe sapa kok kaya kami gilat. Nek iki ora baen-baen, Pak. Nek ming dewa-dewae ora kitang ming paitan wani, paitan kendel, nyatane iso mundurke anak-anake Bathara Guru. Ning barang sing maju Bathara Guru dhewe. Monggo nggawa pusaka murup.
nganti kaya srengenge wah blerengi. Kae jenenge Cestri Sula iki pusaka kadewatan. Mula aku terus nyaut garing Bagong tak saut tak jak mlayu. Piye papah kanan iki nek bapak ora iso ngrembug karo Bathara Guru iki mesti lebur tumpur tanpa dadi kahanan kene Pak. Menengo, menengo tak jawab e Bathara Guru. Marikoten Prayitno Semuriris Semuriris eko balik titi yoni kondo yoni ngong Trisunya punomo sasi kilar kilar ngong Manik moyo Kakangismu yo wonten dawuh. Kok sik to, nek kaya ngono kuwi apa apik to, hm? Lah iki kira anak-anakmu dhewe to arep ragane sarwa sekeng. Ragane sarwa kuciwa. Nala gareng petruk Bagong ki ra isih klebu anakmu, wong kuwi yo anakku mongko aku ki kadangmu tuwa. Lah kok dadi kowe mesti wujuding pusaka ora pangling Cestri Sula. Ha? Nek nganti kena anakku wong telu iki mati. Lah terus piye kahanane? Pancen menika ing badhe kula jarak. Lho. Nek ngono kowe mentolo tenan karo anakku, mboten mentolo sabab menapa? Krana anak-anakipun Kakang Ismaya ingkang sampun mboten ngertos tata krami. Sampun wantun kalian para jawata wekasan, para jawata sami bubar mawut mboten kanten-kantenan. Kula mboten narimaken Kakang Ismaya miwiti dinten sak mangke kula suwun. Bagong badhe kula beto wonten ing kayiwangan badhe kula pejahi. Piye nalo garing wis nehne wae Pak mangane iki. Oh aku ya mathuk kakeke wae Pak. Heeh Pak kakeke wae mangane mung ribet-ribeti uripmu. Saku tak modar wae Pak. Aja tole aja kowe anakku sing tak tresnani. Aja nganti ana wong sing wani gendak sikara karo kowe. Saiki ngene wae Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong anakku Bagong, aku sing iman, aku sing ora entuk. Mula ning aja nganti kowe gawe gelo rasamu. Aja nganti atimu gelo. Sing munggah ning kayangan aja Bagong, sing tok hukum Semar wae hukuman. Kakang Ismaya sagah. Ora sagah sebab apa? Urip ya wis ketuan ning alam badak. Tur iki ana pancatan nggonku bali marang ayunaning Gusti. Srana adiku lanang mbok menawa iki iso tinampa sowanku. Pak. Aja, Pak. Nek bapak pasrah pati urip karo Bathara Guru terus piye kanan iki engko, Pak? Anak kita labuhane garing wis ora usah tok tangisi. Ora apa-apa kowe wis gedhe tuwa. Ora usah ora duwe bapak, ora apa-apa kowe iso urip dhewe. Ampun, Pak. Kula ya ora iso urip dhewe, Pak, nek tanpa bapak. Wis ora apa-apa, Truk. Besok golek-golek bapak lurah. Pak lurah, Pak lurah dengkulmu kuwi karo bapak ora tresno blas kok. Wis gage aku gawane ning kayangan. Nek bapak dipeto teng kayangan aku melu, aku ora iso keri, Pak. Aku ki mung arep dicemplungke ning kawah karo Bathara Guru. Kajengipun kula cemplungke kawah ya gelem. Aku ya ora mel, aku ya melu, Pak. Aku urip nek tanpa bapak ning donya iso ora ana gunane. Kowe melu ora, Gong? Ora. Ora pengen labuh bapak. Wis aku nek kowe do mati kabeh, sing urip sapa wis jajali. Nek ora aku sing urip. Hah? Sing nampa warisan sapa? Hah, pikiran to? Lho nek aku ndek anak, peputu aku tak dom, kan iso anu iso ditunggu pengeling-eling nek iki putune Semar iki anake Semar. Ora melu le. Ora. Ya wis nek ngono kowe tak labuhi aku tak melu bapak Pak Yole. Aku ana menyang. Aku ya tak melu bapak ya, Gong. Mangkat to, mangkat to.
Guru, malah anakku loro gareng karo Petruk. Sagah maki liyadine. Menawi ngaten tetigo. Iya. Monggo. Menawi Kakang Semar Dura Sembada sampun ngantos nglepataken dhateng kula menawi kula tiga lan Kakang Ismaya. Kula kandhemin minggah wonten ing kayangan. Lho gareng ayo Petruk melu bapakmu. Monggo Pak Kulo ndamel, monggo Pak Kulo derekaken, Pak. Ayo Bathara Guru monggo. Kakang Ismaya. Do gelem. Aku yang kongko urip rung tutuk e modar. Semar mati, gareng cemplungke kawah mati, Petruk mati. Aku mengkari marani ning omahe gareng yu diutus kang gareng kanjaluke sertifikat. Marane Petruk yu kan diutus Petruk kanjaluke sertifikat kae lemake di statuske aku. Sugih dadakan. Wis anakku tak kei metu saka polsek langsung tak kei lemahnya. Gak didol nggo mendem. Ayo canggleleng apa ya semen. Ane terus-terus kancaku sapa wis jajali. Engko nek pas gara-gara netepi kewajiban ora ndek kanca kilang kilong kloap klaop. Mawa ya. Piye ta iki mau? Aku dadi ra melu takku ki kang srupan apa ya? Bapakku mati. Gareng ya mati. Petruk ya mati. Ceniningan. Gareke kopi kok yayaan. Slamet tanganmu kowe. Cilaka iki. Sapa sing arep tak jaluki tulung? Aku ning suwane ngersaning Sinuhun Prabu Puntadewa ya engko malah dunek-unekke. Luwe-luwe Ndara Werku Ndara. Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Kowe kok urip? Tidak dasmu. Yes. Ah, sarwa cilaka iki. Ndara Janaka tak lapori ya ngono. Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Kowe kok urip, Bagong? Nyata panon tak jembar iku, Bagong. Jelem modar. Ndara Gatotkaca tak lapori ya ngono. Ndara Gatotkaca Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Undur bayarmu. Monggo Ndara Gatotkaca kendel e. Barbati oke mambengi Ndara Gatotkaca tenan. Yakin nesu cangkeme kewer-kewer kene. Mana mana mana. Ayo gendira kae. Wes, men tak lapor karo Pakde Togok aku. Nek ora ngono ndak randhe kanca. Nek Pakde Togok ora iso mbudidaya, piye carane bapak slamet saka tangane Bathara Guru? Aku dhewe sing arep mbudidaya nyelametke bapak saka cengkeremane mungsuh.
Yeah.
Thank you.